Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ubur-ubur ikan lele ngajiri nang pinggir sawah le. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqo hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Dahlan ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Sobirin ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Soeharto ugi dumateng Al Ustad Siddiq ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, ugi dewan asatidz wal ustadzah Tapeki Nurul Amin Peguyangan ingkang boten waget kula sebat asma karimipun saestu boten ngirangi rasa takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing kang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Peguyangan. Wabil akhos dumateng Bapak Wage Kasdono selaku kepala desa Peguyangan saha ketua tim penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedres, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Peguyangan. Mugi-mugi berkah pangkat ndadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma wabil akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat sing arepan bayari nyong. Panjenenganipun Bapak Jukri, Ibu Ruhamah sak keluargi, saya minta tepuk tangan dulu dong. Lantaran sodakoh wasilah sodakoh Bapak Jukri, Ibu Ruhamah sak keluargi siang sonten menika, alhamdulillah Allah ngeridoni kula saged sowan wonten dalemipun Bapak Jukri dalam rangka walimatul khitan atas putranipun nggih pun menika Ananda Fadil Yakidan Izas ingkang alhamdulillah Bapak Jukri kalian Ibu Ruhamah sak keluargi nyuwun barokah doane panjenengan kanthi sedekah dinten menika mudah-mudahan andadosaken adik kula Ananda Fadil Yakidan Izas dados lare ingkang soleh, lare ingkang qurrat ayun, min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, amin Allahumma. Ugi dumateng Bapak Jukri, Ibu Ruhamah sak keluargi mudah-mudahan dados keluargi ingkang mawaddah warahmah sakinah sumrambat dumateng kita para jamaah. Allahumma. Wabil akhos dumateng pinanganten khitan Ananda Fadil Yakidan Izas ingkang sampun dipun khitani 1 tahun yang lalu.
Walaupun khitane sudah kelas 4 SD kalau wingi, mudah-mudahan karena sampun dipun khitan, saya menyampaikan selamat menempuh bentuk yang baru. Mudah-mudahan Ananda Fadil karena sampun dipun khitani dados laring kami guna mungkin agama manusa lan bangsa, amin Allahumma. Tanfidia Suryanang Dotul Ulama ranting peguyangan pimpinan muslimat pimpinan fatayat pimpinan majelis taklim sepeguyangan wabil akhos dumateng GP Ansor rencang-rencang banser ingkang kula hormati rencang garfa gada fatayat ingkang kula banggaken Ibnu PPNU Karang Taruna keluarga besar Jamaah Qosidah Al Faris ingkang tansah kula banggaken mboten supaya dumateng keluarga besar Bapak Cukri keluarga besar Ibu Ruhamah para gelidik para rewang tukang raja-rajang tukang iris-iris jenang tukang padang tukang godhog wedang setetek bengeke nang pedangan mugi dumateng sedaya para tamu undangan sing ngadeg ora keduman panggonan sing lungguh jagongan malah kena sinang tengah sawahan. Mudah-mudahan sedaya keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan saya tara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyiprat teraklet grandong ora condong banaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung, mengko pengajane tuntas Pak Lurah njaluk diambung. Sedaya para tamu undangan sing berdiri ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing lenggang geliasa sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunan ilang wudune, sing lara mata ilang larane, paringi sehat walafiah, diparingi kira semangat ibadah Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken tenggene hadis dipun jelasaken tenggene kitab namanya kitab Adhkarun Nawawi. Pilih nginjing tenggene akhirat. Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Dan ternyata teng satu riwayat dijelasaken setiap menungso bangkit saking liang kubur akan muncul nama bapak teng jidat teng batu masing-masing. Ini artinya orang tua bertanggung jawab sepenuhnya masalah nama, pendidikan, rizki sampai pergaulan sang anak. Mula keng nopo dinten menika Pak Cukri selawas-lawas nang Jakarta kondur maring peguyangan 2 bulan sepisan. Berarti tanggane hajatan ya kadang ra kondangan. Anak tanggane sedo ya ora takziah, anak RT-an ya ora melu, anak kerja bakti ya ora metu. Tapi kan anak perwakilane nggih niku Ibu Ruhamah. Mulane kula pikir kados niki selawas-lawas Pak Cukri nang Jakarta. Sekali hajatan barang gawe kok sing hadir niki kathah sangat. Nganti nang tengah sawah kayak camping. Tekan ngisor wit petekan assalamualaikum. Anak kandang suluh kayak halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mulane kondangan. Sing ora keduman snack tetap rezekine sing barokah. Pak Cukri kagungan hajat niki nembean mawon. Kok sekali kagungan hajat sing rawuh kathah padahal dangu teng Jakarta. Kula yakin niki prinsipe Pak Cukri in ahsantum li anfusikum, wong nandur apik mesti panene apik. Allahumma amin. Berarti Pak Cukri nang Jakarta nggone dadi supir ternyata nggone kelakuan pun dijaga apik, omong sae sehingga kagungan hajat dinten menika panene pun pahit apik gara-gara natawan dadi kemutane ngomong pahit. Nggone ngaji nang pinggir sawah soalnya nggih Bu nggih niki kinten-kinten selesai cekapan ngaji mengko pragat jam pinten? Jam pira? Ya sing manusiawi. Mau nyong kimi munggah 2:30 berarti mandape jam
Jam 5. Jam gangsal sonten. Munggah setengah 3 mudhun jam 5. Berarti sholat asare setengah 6. Oh, modele wong peguyangan. Sholat asare setengah 6. Cicit. Sahabat karo Kanjeng Nabi bertakon. Berarti kan jenengan serius niki bahasa bertakon kuwi anu Cilacap campuran Pemalang. Ketika sahabat bertanya kali Kanjeng Nabi, ayyul amali ahabbu ilallah ya Rasulullah, ngamal nopo sing paling dicintai Gusti Allah? Jeneng Nabi mangsuli salah satu amal sing paling ditresnani Allah as-sholatu ala waqtiha, salat pada waktunya. Salat pada waktunya niku adalah salat yang enggak sampai diqodho, alias sholat yang tidak sampai melewati batas selesai waktu sholat. Jadi sholat pada waktunya gue ora dumeh krungu adzan langsung bek sholat nang kono ora. Ora dumeh sholat pada waktunya lagi met kelapa langsung gone sholat cemantel nang wit kelapa ya ora. Ora dumeh krungu adzan langsung bek agi matun. Pirsa matun apa mboten? Ngertos? Matun niku ngresiki suket nanggone tanduran pari. Cara wong kene peguyangan apa? Pada baik. Sami mawon. Matun. Nah napa teng peguyangan onten tukang matun? Onten. Kathah. Ngacung tukang matun ngacung. Jebule rata-rata nggih. Pantesan mangken niki kula salaman karo muslimat kene mak kerasak. Ayo salaman karo barud. Sing dadi tukang matun rasa cilik ngati. Kanjeng Nabi ngendikaaken dijelasaken teng kitab I'anatul Talibin, afdolul mukasabi az-zura'atu, sautama-utamanya pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Yang kedua pedagang, yang ketiga buruh utawi kuli, yang keempat pekerjaan sing paling utama tapi mentok nomor 4 justru jadi pejabat masyarakat, pelayan masyarakat niku nomor 4, petani nomor 1. Berarti presiden nomor 4, petani nomor 1, bareng-bareng DPR nomor, petani nomor, menteri nomor, petani nomor, camat nomor, petani nomor, lurah nomor. Lurahe pundi piantune? Oh, sing kumise njlabet. Kayak tambang dadung sapi. Siap. Ngapurane ya lur. Sengganteng-gantengnya lurah tetap nomor 4. Yang hak harus disampaikan hak soalnya. Lurah nomor, petani nomor. Berarti jadi petani keren apa keren? Bangga apa bangga? Tepuk tangan dulu dong buat petani Indonesia. Sing keprok utangnya lunas kabeh. Sing amene banter ketara utangnya akeh. Moga-moga rezekine sing barokah. Kenapa petani adalah pekerjaan paling utama? Soale senandur-nandure petani ndadekna sedekah. Kula ulang, petani dibelani karo Kanjeng Nabi soale senandur-nandure ndadekna sedekah. Nandur pari digrumut wereng berarti sedekah karo. Niku pinter. Kan nggone guyu karo ngenes jeneng. Mulane sing ora ndek sawah, ora ndek tegalan, ora duwe kebon, dianjurkan niki teng emper rumah, teng halaman rumah, teng teras rumah, teng pekarangan serambi sing ditandur aja mung tanaman hias. Tapi dianjurkan sing ditandur niku ya sing ana woeh. Kayak lombok, tomat, terong, jagung. Apa ning? Jambu, pelem, sapi turute. Soalnya senandur-nandure petani ndadekna sedekah. Nandur pelem dipangan uler berarti sedekah karo
Nandur sawo dipangan kampret sedekah karo nandur jambu dipangan codot berarti sedekah karo nganti codot be disedekahi. Mulane petani dibelani karo Kanjeng Saleh senandur-nandur ndadekna sedekah. Apa maning wong Indonesia ndek prinsip nek durung mangan sega arane durung madang. Madang apa mangan? Mangan apa madang? Nek nang wong Cilacap madang kuwi wis mesti mangan sega. Tapi nek mangan ya semangan mangane. Tapi nek arane mangan sega disebut madang. Nah kene madang apa mangan? Mangan. Madang. Wong soalnya wong Jawa mangan muntul entek papat. Ngerti muntul apa ora? Muntul gue sing warnane ungu karo kuning kae. Ubi jalar. Cara kene? Tela. Oh. Muntul tela. Singkong apa? Oh. Budin sing nggo gawe gethuk. Tela kene nggo gawe apa? Apa? Tunyuk. Apa? Ah. Dalam-dalam. Kentul kenyut. Kentul kenyut. Sit. Jane wong pegoyangan ke Jawa Tengah planet ngendi sih? Aku nembe pernah krungono panganan kentul kenyut. Nek cara Cilacap arane tela kuwi nggo gawe timus. Oh, timus cara kentul kenyut. Apik nemen ya. Biasanya aku anggar ngaji bojone kok ora melu mesti bojoku takon. Mesti tekan ngomah ditakoni, "Dek, ngaji karo wong pegoyangan nuli apa? Kentul kenyut." Dadi Boten sing nggo gawe gethuk. Tela nggo gawe. Berarti jenengan gawe lagu dewek. Lagu asline kan gethuk asale saka tela. Lah tela nang kene kan orang nggo gawe gethuk, nggo gawe kentul kenyut asale saka. Nah, gue pinter. Sit, salawatan di sit lah. Gara-gara kentul kenyut ya. Salu ala Nabi Muhammad. Langsung das bae kayak gitu. Di matna di sitar melayu ring ngendi. Langsung das bae. Soalnya nada nenyong kadang nada laura lanang ora wadon ora. Gara-gara kentul kenyut ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi ya rasulillah wa kulli mujahidilillah bi aghlil badriyah. Allah wis ketemu yuk kentul kenyut. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi ya rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badriyah. Nanging menawa manungsa
salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi ya rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah elinga para manungsa aja kandha Allah gak tresna sugih dudu ukuran mulya melarat dudu ukuran ina elinga para manungsa aja kandha Allah gak tresna sugih dudu ukuran mulya melarat dudu ukuran ina sugi melarat ujian tumrap wong sing padha iman menawa sugih syukur menawa melarat sabar menawa sugih syukur menawa melarat sabar selawat sareng salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi ya rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah niki Alfaris. Dari mana Alfaris? Oh dari mriki. Masya Allah nemu basa anyar. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Niki ampun ngiringi salawatan make sampai jam 5 miki ya? Iya niki saya sawer dulu monggo nggih Alfaris. Nggih sami-sami mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah tambah syafaah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus sampai jam 5 sore. Wong peguyangan mangan kentul kenyut. Lah cek kon lanjut niki. Wong Indonesia ndek prinsip nek durung mangan sega arane durung madang. Mangan kentul kenyut entek pitu ngomongnya durung madang. Nggih Bu nggih. Soale wong Indonesia ndek prinsip nek durung mangan sega arane durung madang. Presiden Prabowo makannya nasi. Nasi sekang beras, beras sekang padi, padi sekang gabah, gabah sekang pari, sing nandur pari siapa? Petani. Berarti kelas presiden pun disodakoi karo petani. Tepuk tangan maning kok. Wis gede tuan dadak diperintah kon keprok barangan iki kowe. Mulane dinani ki jenengan rawuh nanggone Pak Kaji. Pak Kaji. Didongakna amin, Bu. Kaji Jukri karo Ibu Kaji Ruhamah. Mudah-mudahan ngesuk beranggap mumpuni kari lunga kaji. Amin Allahumma. Ibu-ibu kepingin berangkat haji? Udah daftar apa belum? Astagfirullahaladzim. Kepingin lunga kaji tapi durung daftar. Jadi mau kepingin tok. Tak kowe ngerti ya Yusartina. Hari ini Kementerian Agama sudah menurunkan biaya lunga kaji reguler. Biyen niku 70 juta, saniki 50 juta. Alhamdulillah. Tapi nunggune 30 tahun. Lamun jenengan rasa pesimis. Lamun sesi urip mumpuni. Jenenge Gusti Allah niku maringi Dzuyufur Rahman Al Mubarakun, dadi tamu agunge Gusti Allah niku dengan berbagai macam cara genah. Ada yang sudah mau tapi belum mampu, ana sing wis mampu tapi belum mau.
Lah yang mampu karo mau ki kudu diniatna kawit sakniki. Wingi kula ngaji nang Ketanggungan Brebes niku mawon nunggu 30 tahun reguler, jebule durung nganti 30 tahun nembe 6 tahun wis langsung uli panggilan. Dadi ora pareng pesimis, kudu optimis karo rahmate Gusti. Mumpuni kowe nek nunggu 30 tahun kesuwen nyongke anu sapa jenenge iki saya belajar. Ya cukri karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Nyong ge cukri nek kirane 30 tahun kesuwen ana sing banter apa ora ana sing cepet VVIP sing plus niku nunggune 2 tahun 3 tahun bayare 300 juta. Olah 3 tahun ya kesuwen mumpune ana sing lebih cepet anak. Ke kan siki bulan Sya'ban. Ngesuk Syawal, Ramadan terus Syawal, bar Syawal kan terus Dzulhijjah kowe, Bu. Lah, nggone Dzulqa'dah dhisik apa Dzulhijjah dhisik dari kelalen nyong lah. Dzulqa'dah Dzulhijjah maka persiapan sing arepan lunga kaji kok niki daftar saniki bulan Dzulhijjah bisa langsung mangkat kowe bayare 500 juta, 0,5 miliar kowe sing furoda. Gari mikir kowe arep sing 500, 300 apa sing 50? Sing gratisan. Wong pegoyangan ki jan pancen dari wajah-wajahnya seneng gratisan banget pancen. Wong bojone kula daftar niku kawit SMP mbiyen, kakak adik-adike niku didaftaraken kawit cilik SMP. Daftar berarti sekitar 2006, mangkate ngesuk 2050. Wah, berarti kan kita melu aturan lah. Insyaallah kula bapane kula mamane kula niki mangkat tahun niki mugi-mugi mboten nonton alangan. Dzulhijjah tahun niki alhamdulillah angsal panggilan. Terus wingi kan karena bojone kula 2050 nyong pamit dingin karo bojoku. Nyong ngucap ayang embeb. Ya karep-karep nyong kok. Bojo-bojoku. Mas nun sewu jenengan kan jatahe saking pemerintah tindake niku 2050. Lah kula niki 2000 selangkung. Sareng kali bapak ibu kula umpami niki kok ternyata memang jatahe kula sing mangkat rin jenengan kantun dos pundi kepripun bojone nyong cap ya adem banget. Ya ora apa-apa Dek, kena nyong 2050 jenengan 2020. Jenengan mangkat dingin malah nyong seneng. Jadi walaupun jenengan mangkat dingin sampean balik nyong statusnya tetap bisa numpak kaji. Saya kan jenengan guyung-guyu apa? Nyong kita kan sebenarnya urung maksud. Perganjian guyung kotak takok namanya ngaring bojoku. Wong peguyangan guyu apa numpak kaji. Mudah-mudahan Pak Cukri kali Puruhamah niki Puruhamah Dewan Asatidah wonten inggene TPQ Nurul Iman. Nurul Amin. Salah sedidik beda maknane. Nanggone TPQ Nurul Amin. Alhamdulillah niki putra-putri nggih sami ngaos teng mriku sedanten wis bisa nanggap mumpuni ngesuk gari nyelengi golonga haji insya niki jenengan rawuh mriki mawon bener-bener pilihan. Kenapa pilihan? Paling nek jenengan jam-jam 2:30 kok nang omah, paling lagi nyekel remote karo nonton TV, karo nonton film Ku Menangis. Nggih mboten? Pilihan jenengan rawuh wonten mriki. Mulane saapik-apike rejeki, lho kok saapik-apike rejeki padahal jenenge rejeki kan apik kabeh. Tapi jebule saapik-apike rejeki yang pertama adalah sehat. Napa Bu? Nikmat sehat niku saapik-apike rejeki. Mulane Kanjeng Nabi anggen ngendikaaken nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas as-sihatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan kathah menungso nggih pun menika nikmat sehat karo nikmat sempat. Ngarep takon. Halo. Assalamualaikum. Diparingi sehat tapi ora sempat, kira-kira rawuh napa mboten? Sekol ndure sempat nanging badane ora sehat, rawuh mboten?
Saapik-apike rizki niku rizki sehat. TV-ne 17 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Sofane 14 juta tapi bokonge wudunen. Nikmat mboten? Mulane saapik-apike rizki yang pertama adalah sehat, yang kedua saene rizki ya ora apa-apa kowe ngene bengok-bengok takoni njaluk apa jajan. Oh ya. Jenenge bocah nakae kowe, Bu. Njaluk es nangis, ngantuk nangis, pengin bali ngomah nangis, ngerti-ngerti nangis nang mamane kalau dijiwiti meneng. Meneng. Harapan menang keprimen karo dijiwiti nggih, diparingi margi, diparingi dalan. Matur nuwun Bu Ustazah nggih. Niku anu putrane Bu Ustazah. Oh niku mbae nggih. Oh tanggane ya. Mamane ngajeng nek titino tanggane iki nyah. Nggih oh budene matur nuwun sanget. Jenenge lare nggih ngaten niku, sing penting nek ana bocah nangis, tangga teparone kowe ora sampe ikut campur. Kadang-kadang anake nangis tanggane melu ngomong, "Oh bocah rewel." Kapan ngaji? Ya biyunge melu tantrum. Dadi anggere ana bocah nangis jenenge bocah nggih kados niku ditongakaken iki sing padha melu ngaji nang gone daleme Mas Fadil, anak-anak kita dadi bocah sing saleh-salehah, bocah sing qurrat ayun, sing nyelametake wong tuane dunya akhirate. Amin Allahumma. Yang pertama saene rizki adalah sehat. Yang kedua adalah anak yang soleh-solehah. Sebab nopo? Wong tua paham. Wong tua gedekna anak orang arep-arep dunyane anak. Wong tua ngrumati anak orang arep-arep derajat pangkate anak. Sebab kita wong tua paham, wong tua siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul? Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak wong tua salah. Anak ngurmati wong tua ngenten-ngenteni kapan? Oh, modele wong peguyangan. Mulane jangankan rizki, jangankan pendidikan, wong tua maringi nama kepada anak itu tanggung jawab nganti tekan akhirat. Bahkan diriwayataken bangkitnya kita sakilian kubur akan muncul nama bapak eteng batuke masing-masing. Tapi maaf ngapunten, bagi anak yang lahir dari hubungan di luar nikah tidak akan muncul nama bapak eteng jidate, sebab hubungan nasab sing ora jelas. Lebih-lebih maaf, anak wadon, anak perempuan lahir dari hubungan di luar nikah, maka ketika ngesuk gede arepan nikah kue rabi ijab kabul anak perempuane, bapak biologisnya tidak bisa jadi wali nikah go anake wadon. Umpamane ke bapane ngeyel, mumpuni kan kue mamane gone meteng mien. Lah saiki wis tak nikah kue sah menurut agama dan pemerintah, tetap status sesi anak karena kue nggone gawe anak niku jabon durung ijab wis kelebon. Na'udzubillahi min. Kena zaman saiki didik anak kue angel, Bu. Angger maaf ke zaman men kan ngucap nah iya nda anak wadon ku angel jagan-jaganane jere sapan didik anak lanang basic ya angel kok. Duwe anak lanang ora dididik agama bisa ngrusak anake wong. Sekondure anak wadon ora dididik agama gampang dirusak wong. Lagi wis dididik agama be kadang-kadang gelem muncul. Bukti nyatane kok sing teng live TikTok dhuwur kerudungan ngisor dagangan some. Salah paham. Mulane tak pikir-pikir ya, dengan kemajuan zaman angger anam biyen ungkapan duren-duren roti-roti mbiyen ya mbiyen saiki ya saiki. Ora kabeh zaman biyen kue elek, Bu. Ora kabeh zaman biyen kue awon. Bukti nyata zaman 80
Zamane Nasi Daria melantunkan lagu jilbab jilbab putih lambang. Nah kayak gue dadi backing vokal dadi nganti jam 5 ben ora apa-apa sing disawer yang ngaso dhisik ora apa-apa istirahat. Lembut hati penuh kasih teguh pendi. Nah kayak gue karo nostalgia. Zaman tahun 80 wong jilbaban kan langka. Nggih Bu? Tahun zaman 80 wong kerudungan jarang, tapi Nasi Daria mampu menciptakan citra wong nganggo jilbab niku wong sing teguh pendirian, teguh iman, kuat ibadah, nanging atine lemah lembut. Mulane pantes angger tahun zaman 80 Nasi Daria nggone nembang berkibar jilbab. Nah kayak gue nyong direwangi dadi backing vokal. Berkibar jilbab di setiap waktu, di sepanjang jalan kulihat kamu. Dadi mayoret barang genyong. Memperang gerjaman min berkibar jilbabmu wong jilbabe temenanan jilbab atine dijilbabi ya dislendangi. Lah zaman siki ora bisa berkibar wong jilbabe gubet naring gulu. Lah zaman seniki maaf jilbab niku ora nggo nutup aurat, hanya sekedar aksesoris. Sing brose nang dada, gubet maring gulu, cantela gelungan, wis jilbaban gere anting-antinge nang jaba. Menyesuaikan zaman memang, tapi maaf agi anak Aceh kena musibah, anak jilbab jenenge jilbab tsunami. Wong Indonesia nikah karo wong Malaysia nang kana disiksa anak jilbab manohara. Tak pikir-pikir ya alhamdulillah kabeh wong wadon saiki pada jilbaban. Kabeh saniki wong wadon aktivitas nganggo jilbab. Senam nganggo jilbab, kondangan nganggo, maring sawah nganggo, maring pasar nganggo, biduan nganggo, nanti bapak-bapak kuli bangunan be pada nganggo. Ya. Ya alhamdulillah kabeh wong wadon nganggo jilbab. Tapi maaf, kenapa rata-rata hari ini wong wadon nganggo jilbab, ruhnya, karismane, marwahnya wong nganggo jilbab kuwi ora ana. Sebab gini wau sering pada nang live TikTok oknum-oknum yang gak bertanggung jawab kerudungnya niku hanya kurang sekedar penutup aib, malah kadang seniki nggone pamer jilbab sekaligus karo pamer aib. Gini wau dhuwur kerudungan dadane pating penjoto malah ditawak-tawak nanya. Na'udzubillahi min. Mulane angger disebut duren-duren roti-roti mbiyen ya mbiyen saiki ya saiki ora kabeh jaman mbiyen kue elek. Bukti nyata pendidikane wong tua mbiyen karo saiki malah apik pendidikane wong tua mbiyen. Ya maaf bukan kalau membanding-bandingkan, jerene ora kena dibandingna tapi ora dibandingna pimen. Wong bedane adoh kok. Bukti nyata ge. Wong mien didik anak gampang wong nganggo bahasa isyarat be bocah manut. Bocah mbiyen pendiliki kan langsung manut. Nggih Bu? Lah bocah zaman saiki dipendiliki malah balik meloroki. Bekon busuna dadak karo nantang ngarep gelut. Mulane jenengan sing pada duwe anak paham. Lah kula sing nembe rabi wingi urung ana setahun nembe meteng urung mletek wis mikir nyong. Nyong mikir nemen yakin, mikir nyong kayak ge ya. Nang apa antara didik anak karo didik kewan malah kepenak didik kewan. Padahal kita menungsa lahir kan laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. Kita niki lahir bisa apik-apik ke keadaan ora nana bayi sing istimewane kayak bayi menungsa. Lahir urung lahir wis dikebab matang sasi, dipitung sasi nggih Bu. Diwacak nang Quran, disolawati, dikirim zikir dina didoakan sing apik-apik barang meletek lahir metu. Ya diakikoh angger bayi wadon wedhuse setung. Nah kayak gue nyong direwangi
Dadi ngajine nganti jam 5 sore. Ulang. Jenengan jawab ya. Kayak pas rote baleni. Ulang. Ora nana bayi istimewane kaya bayi menungsa. Lahir bayi wadon nggone akika wedhuse setung. Bayi lanang wedhuse kal. Mulane maaf ana wingi sing lagi pada repot masalah bab akika. Mumpuni tanggane nyong wis prawan kok nembe akika ya sia-sia wong wis brengosen ngisor dhuwur. Berarti nggone akikah ya sia-sia ya. Yang jenenge akikah niku bab ngibadah ora ana barang sing sia-sia. Soale napa? Lair bayi nang alam dunya ngendikane Kanjeng Nabi, paringilah asma ingkang sae, dipotong rambute, njur dipun paringi sembelian hewan akikah. Maka ora nana bayi sing jenenge diakikah menungsa kuwi sia-sia. Nek kok wong tuane ketika bayi lahir umur 7 dina durung bisa nyembelih akikah, maka silakan nanggone dina ke-14. Dina ke-14 kok tetep dereng mampu tumbas wedhus, silakan nang dina ke-21. Dina selikur selanjutnya pun dereng saged ketika bocah wis kadung gede, wis bujang prawan, bisa nyambut gawe dewek, tapi wong tuane tetep dereng saged mengakikah karena memang wong ora duwe, maka boleh si anak sing wis kerja golet wedhus dewek dipun akikah tetep atas nama wong tua sing mengakikah anaknya. Kuwi sinang alam dunya. Wong ibarate maaf niki, bayine lahir wis umur 21 dina. Wong tuane mampu mengakikah, tapi ternyata sederenge diakikah bayine ninggal sedo. Maka tetep akikahnya dilaksanakan. Lah ngesuk nang gone akhirat, wong tua sing gelem mengakikah anake sing walaupun anake pun sedo, tetep dadi berubah niku nggone mengakikah dadi amal sedekah wong tua maring putra-putrine, dadi syafaat pitulungan. Dadi ora ana barang sia-sia. Umpamane maning nggih saking ora duwene bayine lahir lanang kan nggone akikah wedhuse kalih. Jebule wong tuane mampune nembe tuku siji, dicicil gue sah ngono akikah Yusartina. Ki jenenge Islam niku nggawe syariat ora nana nggo mempersulit menungsa ibadah kuwi ora nana, Bu. Dadi umpama tak ulang maning ki ngaji serius banget ke. Apa manang grali senyos celeng kirut ki. Serasa mikir-mikir kentul kenyut maning. Wis kiki ngaji serius ke. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Bayine lahir lanang. Wong tuane saking ora duwene. Tapi sedurunge lahir kawit metenge wis ngumpul-ngumpulna tapi genah bisane nembe tuku wedhus siji. Maka silahkan ki wedhus siji disembelih nggo mengakikah anak lanang. Mangkon jenengan ngucap karo Pak Kiai Pak Ustad sing ngabulna donga. Pak Ustad sampekaken karo masyarakat. Niki kula nggone tumbas wedhus tak cicil. Soale genah kula sakniki mampune nembe tumbas setunggal. Mesti mangke disampekaken teng masyarakat. Ngumpul maning kue nabung nganti keteku wedhus siji maning dicicil pun akikahnya niku sah. Dados mboten nonton Islam niku nggawe syariat mempersulit menungsa ning ibadah niku mboten nonton. Malah justru adanya syariat kangge supaya menungsa nggone ibadah dadi gampang menggapai ridhone Gusti. Ora nana bayi istimewane kaya bayi menungsa sampai dina nangis be dikudang. Nggih Bu nggih. Anake rewel lanang nggone ndonga sing sae-sae. Soalnya nanggone kitab Adhkarun Nawawi dijelasaken kufur niku dibagi dua. Kufur niku melalaikan nikmat Allah. Lah dibagi dua. Yang pertama salah satunya kufur dengan cara menjelek-jelekan nasab, ngelek-elek keturunan. Sering ge wong tua kadang ora sadar. Jane kepengin ngalem anake dewek tapi kebablasan. Iya Allah. Becak layu banget ya. Anake siapa? Apa kelalen gone gawe? Ngono kono kedap kon ki sapa?
Si mandan mending kadang anak nggone ngelek-elek nasab kuwi nurun-nurun naring keturunan sedurunge. Oh bocah pelit kumet mbetitil persis kaya mbahmu. Ana wong tua kene gelem ngelek-elek anak. Anak mangkat wonge. Mangkat. Kerudunge warna apa? Warna apa? Warna ireng. Setnya mandan curiga kayaknya. Ya tak baleni maning ya. Kufur gue cari kitab Adhkarun Nawawi dibagi dua. Salah satunya kufur melalaikan nikmat Allah dengan cara ngelek-elek nasab. Kadang ana wong tuane ngucap bocah ngomong-ngomongane dasar anak setan siapa? Ana wong tua kene kayak gue. Maka wonge kerudungnya warna apa? Kerudungnya warna ireng. Klambine warna? Kayak ngerti nyong siapa ya. Kene nembe anak ke pengajian dan punya ini gue tumbal kene nembe anak. Yakin wong pegoyangan tok. Sallu ala Nabi Muhammad. Kepingin duwe anak soleh-solehah ya wong tuane dingin sing ditata. Halo. Oh ya ganti shift mboten napa-napa Pak Banser. Jebule ngadeg bae kesel ya Pak Banser ya. Kopi mana kopi? Siap nggih. Menawi tiyang jumeneng berdiri tanpa gerak niku memang nek monoton niku gampang pingsan. Wong upacara niku karena ngadeg mboten gerak gampang pingsan. Soalnya napa monoton nggak ada gerak. Lah kula mbok disuwun kali jenengan munggah setengah 3 mudune jam pira mau? Jam 5 sore berarti kan ngajine rong jam setengah. Ngundang apa ngontrak sampean kuwi semono dun. Ana nang kene iki ceramah rong jam setengah. Anak onten Kiai siapa? Nyong mumpuni ceramah rong jam setengah. Kula rong jam setengah ngadeg pun kuat. Kenapa? Karo mikir soalnya kali mikir tenagane terforsir gerak lah akhirnya kula ngadeg rong jam setengah pun kuat. Apa mana bayaran? Angger banser bayaran gampang ganti-ganti nih apa-apa lah. Banser niku adalah jabatan sing paling ikhlas nang Indonesia. Tepuk tangan dulu dong. Mengamankan pengajian, derekaken kiai mubalighah niku jan kudu dikladingin. Kuwi seragam kuwi modal kuwi. Tuku baret dewek, tuku ban dewek, katokan dewek. Mulane ya katokan dek dikatroki. Paling nang bojone dikatroki ya Pak Banser ya. Banser niku jan ya Allah, boro-boro gajian, boro-boro bayaran kadang-kadang ngepam kayak iki berokok ora metu. Cukri. Salawatan maning lah. Salu ala Nabi Muhammad. Ayo wong tuwa didik putra dipun dasari bab syariat agama supaya bekti karo wong tuwa dipun sangoni adab lan tata krama. Anak iku amanah dikulawantah ben soleh solehah ora jemu-jemu karo golek ngilmu ngilangake bodho lan keleru pancen angel bu didik anak iku kudu sing sabar telaten ngati-ati prayogane kon ngaji karo kiai dene
esuk gede dadi santri mikunani. Yo nyambut gawe ayo ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi asyani wa darati al-fatah ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Barang disawer monine dadi tambah kompak nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Sawer moning. Dideleng dingin yang nggone nyawer piru. Kelas nyawer 100 ya ora pantes. Gajine Pak Lurah sewulan karo amplopku sepanggung begede amplopku. Muga-muga sing barokah kabeh Allahumma. Bu ngapunten Bu Garfa Pak Banser niki nang arep salon jam sing gleger-gleger ora mung diadane tok, maaf mandan kasar sekopok-kopoke melu geter kabeh ya. Ya, ngapunten tapi niki sound system mantep banget niki audione. Namanya audionya napa? Raka audio sound system dari Pemalang. Tepuk tangan dulu Bu, mantep banget. Sawer 100 bae. Nggo tuku udud mangga niki ditampi nggih tumbas udud nek Banser kan pancen ora bayaran Banser. Nggih matur nuwun Mas Banser disampaikna genah Banser akeh banget sekorab. Angger nggih estafet matur nuwun kowe jan ternyata wong pegoyangan sugi-sugi banget pancen wong kene. Ha kowe estafet kur nyenggol duwite tok berapa apa ya Bu ya. Muga-muga kabeh sing rawuh mriki rezekine sing barokah, keluargane sing pada ahli ibadah. Amin Allahumma. Gara-gara apa mau dadi mbahas kemu ya? Oh ya gara-gara Bansere dela-dela ubah wegik bae. Senang kono beser. Nek jenengan saya orang mawi kudu di pam kados niki model insyaallah niki aman kok. Ngene ngaji niki nggih alhamdulillah nang pinggir sawah. Paling digrumut wereng ya Bu ya. Aman sih. Ngene ngaji jan syahdu banget. Berarti kono ki dalan gede kono gue. Sing akeh kebo pada liwat. Iya yang sering liwat ngono tapi nyong tuh kebone. Anu jenengan sering nonton kloteng YouTube. Jujur mawon ya, nyong ora pernah nonton nyong. Pernah nonton sepisan nyong guyu dhewe. Yang batin ya Allah dan iki jeruk makan jeruk. Dan ora tertonton maning izin. Salu ala Nabi Muhammad. Didik anak tanggung jawab gede. Jangankan pendidikan karo rezeki, nama pun sangat mempengaruhi sifat karakter bagi anak. Bahkan nganti tekan akhirat akan disewuni pertanggungjawaban. Mulane maaf Bu, bocah bayi wadon lahir dari hubungan di luar nikah ngesuk gedene kok bareng perawan kue bocah panikah, maka bisa nikah tapi pakai wali hakim. Soalnya bapak biologis kok tetap maksa kepingin dadi waline, malah justru anake wadon kue nggone rumah tangganan isine gawe madoro terus. Rumah tanggane gawe dosa terus. Soalnya karena memang bapakane sing dudu memang anake lahir memang dari hubungan di luar nikah, kok maksa-maksa tetap dadi wali nikah, malah justru anake wadon nggone rumah tangganan isine gawe madorot. Na'udzubillahi min bisa nikah pakai wali hakim. Bayangkan nang alam dunya wis susah begitu, apa maning nang akhirat. Hari ini maaf bocah-bocah sing na'udzubillah min dalik pada jabon durung icap wis kelebon. Katone dadi barang yang lumrah jamasane kita Indonesia. Soale nopo lambe-lambene wong Indonesia kan lambe tropis. Lambe tropis kuwi lambe sing weruh apa be pancen ngenyis.
Dan anehnya angger anak bocah kok durung nikah wis meteng dingin, masyarakat Indonesia ngucap ora apa-apa, kuwi arane nabung. Tapi sing wis rumah tangganan suwe kok durung duwe anak, padahal nikahnya sah nanging puluhan tahun durung duwe putra, nang masyarakat malah nggo bahan gunjingan. Ki sing lambe-lambe tropis nang Indonesia ki gue durung nikah ya dirasani. Anak gue agi liwat bocah wis 30 tahun punjul durung nikah, bareng liwat dirasani 10 tahun durung rapi. Perawan tua. Kenyong ya nikah wingi 28 tahun. Hampir dadi perawan mepet nyong, Bu. Mulane kula nikah niku ora model pacar-pacaran ya. Sorry hela ora level. Karena wis perawan mepet ya langsung bras-bras bae. Kula nikah niku karena memang dilamar kalih Pak Kiai Haji Usman Ridho Temanggung mriko. Ki cilik ireng meronges iki mantu kiai iki. Lah Pak Kiai Haji Usman Ridho niku nglamaraken kula nggih putrane. Alhamdulillah beliau niku pas ngendikane ngeten, nun sewu Mbak mumpuni sakderenge kula nyuwun pangapunten. Empun lan derenge jenengan kagungan jodoh kula tanglet niki mugi-mugi jenengan boten pekewuh, jenengan boten tersinggung. Umpamine empun gadah kula tetep kepingin sederekan kali jenengan, tapi nek sak umpamine dereng gadah calon kula gadah jago. Jago berarti lanang temenanan nggih. Lah ternyata kula tanglet mali, oh putra kagunge ting pundi sakniki? Alhamdulillah tesi ngaji ta'alum tanggene Tegalrejo. Oh, santrine Mbah Khudori. Nggih. Lah kula krungu santrine Mbah Ndori, kula langsung kepencut niku. Lho kula niki cilik kirang merongos iki sing ngantri pirang-pirang iki. Mantan karo sombong sedidik waktu dikirane ora payu sih ya Bu ya. Nah, ternyata memang karena kula mireng putrane beliau menika ngawase tenggene Mbah Ndori, kula kepencuten niku karena santri Tegalrejo dan sudah 11 tahun teng pesantren. Dan pas dijodokaken kali kula mawon, beliau nggih tesih teng pesantren. Bareng pertama ketemu niku nggih piyambake bojone kula ngucap, nggih kula tesih santri sing gadah nama nggih wong tuane kula. Kula kepingine kula santri jenengan santri ayo belajar ngaji sareng-sareng diniati ngibadah. Akhirnya karena memang tesi teng pondok kula nggih tes dinten-dinten ceramah ora mawi pacar-pacaran, dari ketemu sampai ijab kabul, lamaran sampai ijabe niku namung 2,5 bulan, kepanggih sampai ijabe berarti 6 bulan. 6 bulan kula puasa karena memang mboten pacaran tapi pun pernah ketemu. Akhirnya piyambake suamine kula ngajak puasa, jenis sih mboten ngajak puasa tapi piyambake memutuskan puasa untuk tirakat larepan nikah. Kula nggih semanten ugi kula puasa terus 6 bulan dari mulai ketemu sampai dumugi ijab kabul. Terus jenengan Bu apa malih seorang ibu ketika putrane kepingin sekolahnya pinter teng pondok kerasan, putrane sing lagi pada cari pekerjaan ben gampang, golek jodoh ben kepenak, ditirakati karo mamane gelem puasa jemongon boy soale isi lagi malah langsung mandek. Ora apa-apa ngono dilanjut bae nyorek rasane sampean. Cuma jenenge ibu niku kan doane mandi ampuh mustajabah pamane seorang ibu. Karena rukune wong ngaji nang ta'limul muta'alim kana 3. Sepisan santri, kedua guru ngaji, yang ketiga adalah wali santri. Dadi nek wis anak gurunean bocah gelem ngaji, wong tuane kudu ndukung, ora mung ndukung biaya. Kudu ditirakati. Syukur anake nang pondok, bapak ibune kersa puasa Daud. Puasa Daud ora kuat ya puasa Senin Kemis. Puasa Senin Kemis ora kuat men nirakati anak, dina kelairane putrane dipuasani. Berarti anak 5 ya puasane 5 dina gue selapanan sepisan. Anak 5 dina wetone nek cara Cilacap. Mriki napa? Sami
dina wetone kelairane anak dipuasani. Nyong ora kuat puasa, ora bisa muasani anak mumpuni merga nyong wis tua, ya silakan nek bar maghrib tekan isya panjenengan hadiahi Fatihah putra putrine. Anake sebut asmane bin binti sinten, make dihadiahi Fatihah ping 40 ji. 40 ji ping Fatihah bera kuat, ya ping sepisan ora apa-apa. Sepisan ora bisa ya karep-karepmu anak-anakmu kok. Masa kenyong barang. Putrane ya tiang sepuh kudu nirakati. Soale nopo? Hari ini kita bisa minum air kelapa. Nah, iki kena nggo contoh barang nggih ya Allah. Iki ujuk kelapa nggih. Cengkir nggih cengkir. Kenapa mumpuni diparingi cengkir jadi supaya kenceng gone jungkir. Pinteran ya jukri ya pinter. Salu ala Nabi Muhammad. Hari ini kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Artinya orang tua kita dahulu sudah satu langkah lebih maju memikirkan secara matang. Aku bisa nandur apa saiki ben ngesuk anak putuku bisa nyicipi tanduranku. Kudune kita kan mikir kayak gue siki. Nyong bisa nandur apa ya? Karena nyong ora sekolah, anakku kudu sekolah. Kuwi jenenge nandur. Nyong min ora mondok, anakku siki kudu mondok. Niku jenenge nandur. Karena wau kula ngucap ngendikane Allah, in ahsantum li anfusikum, nandur apik ya panene. Nah kayak gue nyong direwangi ulang. Nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Mau si nandur apik be kadang-kadang panene ora patia apik. Nggih Bu nggih. Nandur paris disemprot dieleni banyu dirabuk sampai diparingi pupuk sing apik be kadang-kadang isi digrumut wer. Nah kae kowe nyucaper jenengan reng. Ulang. Sing nandur apik be si digrumut wer. Dipangantik, diserang manuk. Sinandur apik besi digrumut hama panene rapati apik. Masa na wong tua nandur sengaja nandur barang elek. Ya maaf. Jenengan yang jenengan nyong ya nyong. Jenengan dadi wong tua sekarang pedek bengono. Ora salat silakan, ora tau zakat monggo, ora tau sedekah silakan. Arep dina-dina judi slot ketemu Dewa Zeus. Wakar dina-dina masang togel bengono. Jadi wong tua sing awake kebek tato silakan. Tato kanan gambare tekek. Tato kiri gambare kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar bayang, ngisor weteng tatone gambar ula, ndase nang ngisor kloget-kloget. Ulane salah paham. Mbok wong tuane arep sekarepe dek bengono, tapi kan sing jenenge panenan tergantung tandurane. Wong sing lagi nandur apik be kadang-kadang panen ora pati apik, masana wong sengaja nandur barang elek kepengin panen apik. Monggo kula njenengan sedaya kepingin duwe anak soleh-solehah, ya wong tuane dingin sing ditata. Soale apa? Didik anak niku susah gampang. Nggih Bu? Zaman biyen wong tua didik anak mloroki tok bocah manut. Lah saiki bocah diploroki malah balik mendeliki. Pancen menungsa ki lahir dalam keadaan saapik-apike bentuk, tapi didik kewan kenang apa lebih gampang ketimbang didik anak. Bukti nyata nggih. Ibu ayam ngajari utuk. Tahu utuk enggak? Utuk niku anak ayam. Kenapa? Anak ayam arane Oke, tak ngerti ya. Maka nek tekan ngomah sing padha duwe HP, jenengan iseng mawon random tenggene internet, tenggene Google, jenengan searching, jenengan browsing. Tulis mawon bahasa Jawane anak ayam arane apa? Mesti tulisannya munine kutuk. Tulisane KUTHUK. Utuk ngono dijajal bae. Ora setekan ngomah siki searching ora apa-apa gue. Orang ngandel searching mbak vokalis yang direwangi iki sit karo ngenteni gue searching ya. Wong Jawa jelang Jawane ge bareng-bareng. Anak sapi arane ped, anak kebo arane gud, anak wedhus arane cem, anak cecek arane sawi ya kok sartina.
Sawi ya. Anak cecek arane sawi, anak entok arane mer, anak darah arane pi, piyik, anak ayam arane Bapak Kalis. Allah ora ana kuotane ben dadak sinyale langka. jenengan mriki Mbak. Nyuwun tolong. Dengan Mbak siapa? Syifa. Mbak Syifa. Asli mana Mbak Syifa? Ngriki Pegoyangan. Oh ya dari mriki. Kemutan bahasane anu kae mau qasidah. Anu sawer nek ana 50 ora ana 100. Searching tok kowe. Mawi sih karena ana kuotane 50 melayang. Onten, matur nuwun Mbak Syifa, matur nuwun sangat. Jenengan pun searching siap. Anak ayam jenengan meneng nggih, ben Mbak Syifa sing jawab. Anak ayam arane Kutuk. nah, kutuk. Kutuk. Nggih kan tulisane K U T H U K. Kutuk. Kowe eling-eling silakan duduk lagi kembali ke alamnya. Percaya ora percaya mangko tekan ngomong di searching anak ayam arane apa mesti mone kuduk. Nek bahasa Sunda anak ayam arane ciak anak ayam arane ciak. Tapi nek tanggone bahasa Jawa ayam kue arane pitik, anak pitik arane kuduk. Tapi mergaya nyogi ngaji nanggone Pak Jukri wong peguyangan ya nyong manut karo wong peguyangan sing arep bayari nyong. Anak ayam arane ibu ayam ngajari pitik koreh. Tahu koreh enggak? Koreh niku ayam golek pangan. Cara kene? Apa? Ceker. Cicit, nyontok takon. Sikil ayam arane? Ayam golek pangan arane? Ora apa-apa, sekali-kali wong Pemalang bingung ora bahasane wong Pemalang dewek. Nek nanggonku mbiyen lagi cilik keke, nok, aja seneng mangan brutu. Nek mangan brutu kok mencela-mencel ngene ngomong silit pitik. Mangan ceker ben pinter koreh. Koreh niku artine golet. Kawit cilik wis biasa golet ngilmu, kawit cilik wis biasa golet pengalaman. Ngesuk gede, maka ora usah mawi dadak golet duit. Nek kawit cilik wis biasa golet pengalaman, ngesuk gede duit sing ngintili karo wong sing biasa golet ngilmu kawit cilik. Nah nek kawit cilik kula nggih favorit mangan ceker. Alhamdulillah bareng gede pinter golet ngilmu. Golet duit. Nang arep dewek banter salah. Mulane nek cara nggen kula koreh niku ayam golet pangan. Cara mriki golet pangan gue ayam koreh apa ceker? Koreh. Sami nek Pemalang mriki insyaallah esi mandan campur Purbalingga ya esi mandan bahasane bahasa ngapak. Tapi nek Pemalange wetan tekan Pekalongan pun beda mali. Ibu ayam ngajari pitik koreh. Pitik diajari koreh sepisan ngesuk pitik pinter koreh dewek. Nggih mboten? Entok ngajari meri berenang, meri diajari sepisan ngesuke terus pinter berenang dewek. Sampai-sampai Dara ngajari piyik mabur diajari sepisan piyik langsung pinter mabur. Nggih mboten? Tapi nang apa didik anak ora sekali langsung bisa dadi karena ternyata anak teng Al-Qur'an jenenge anak niku al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Ternyata anak niku digambaraken perhiasan. Ngumpul-ngumpulna duit nggo tuku perhiasane be angel. Apa maning jaga perhiasan ku luwih angel. Pantes bae didik anak angel sebab anak niku digambaraken perhiasan. Mlemaken niki teng syair lirike kula nyaplekaken didik anak niku kudu telaten tur ngati-ati. Wis ngati-ati kudu telaten karena memang didik anak niku salah sedidik wis ancur berabeh. Berikutnya naudzubillahi min. Mulane angger disebut duren-duren roti-roti mbiyen ya mbiyen saiki ya saiki ora kabeh barang mbiyen kuwi niku barang elek. Bukti nyata zaman mbiyen wong tua didik anak niku jan saking gampange.
Tapi ternyata pancen ketika wong tua zaman biyen didik anak, wong anak diceritani zaman perjuangan be manut-manut. Wong mbah-mbah biyen kan mesti ceritani zaman Agi Sengsara. Ya Allah, ya Rahman. Age rasane wong anggar wis tuwa kaya ya. Ngadeg sedala bedeng kule kenceng, kempole manteng. Mulane ge kowe pada sekolah nang zaman kepenak kaya ki. Kudu gede syukur sing pada prihatin. Bocah zaman saiki ya Allah. Seragam dela-dela ganti. Senin Selasa abang putih. Rebo Kemis identitas. Semua setuk lambene pramuka be. Esi ketambahan kelambi olahraga. Lenyong ya boro-boro nganggo seragam. Mung sekolah min kue terima seragame lungsuran. Tetep seneng mangkat sekolah. Sepatu durung bodol pada ganti. Lah ya kenyang mian sekolah ya boro-boro nganggo sepatu. Nyeker wong ngatasé mangkat sekolah sikil dibuntel kresek be mangkat. Aja pada guyu di sing ngomong angel-angel kaya iki. Tapi temenan ya mung mlaku kaya getok kene iki. Ya dengkule kenceng temenan iki. Engko bali ngaji pada praktek mlaku kaya iki. Wingi bojone kula kan mboten nate nonton kula teng YouTube. Lah bojone kula nggih kula larang, ora usah nonton nyong-nyong isin pancen Bu. Tapi bojone kula jan manut banget Bu, tekan sprene. Bonten kula mboten nonton kula jan mboten mantun nyetel kula. Lah tapi wingi pas 10 Rajab buka puasa niku karena ngene buka puasa teng Cilacap, bojone kula mbuka aplikasi NU online karo mriksani jam pinten nek teng daerah Cilacap buka puasa. Lha ora sengaja wonten videone kula. Lah videone kula kesetel lagi nirokna suara kaki-kaki mbah-mbah kaya miki. Lah bojone kula terus nagih gara-garane ora tau nonton ya. Nyong kepengin ngerti praktek langsung jajal mumpung omah lagi sepi ki kuwi. Lah nyong ya merasa tanggung jawab wong ora tau nonton kan kepin ngerti. Akhirnya ya kepremaning nyong praktek nang ngarepe bojone nyong jan ora bisa metu suara kaya gue miki Bu. Wis tak celok-celok nah kenapa ora bisa soalnya ora bayaran. Ya. Nek zaman sengien wong tua nyeritani anak-anak diceritani zaman perjuangan kayak oh berarti ki nyong anak ragil sing kakang-kakang kurang sekolah nyong ki di sekolah na dewek berarti nyong ki nggone sekolah kudu temenanan ki wong zaman biyen. Lah anak bocah zaman saiki kok wong tuane critake nyong nggone dadi supir nang Jakarta. Nyong dinan-dinan sira kanggo sikil-sikil kanggo srememe geger adus kerengat banting tulang setengah mati. Nggo nyekolah anak kowe. Butuhku seragame kowe sekolah. Ki bapakmu kawit 2017 klambine ora ganti. Klambine siji BB multifungsi nggo kondangan, nggo hajatan, nggo RT-an, nggo takziah nganti wingi adol pitik paring pasar beklambine kiye bae. Bila kadang-kadang klambine gambar obat semprot. Mulane kowe sekolah sing temenanan, gare mikir ngilmu rasa mikir biaya. Ki bapak sing wis kerja, biayane kowe ngaji, biayane kowe sekolah. Mulane sekolah karo ngaji sing pinter. Bocah jawab, "Ih, itu kan emang udah kewajiban orang tua, Ayah." Apa ana langsa wong tua zaman saiki? Pinter ning pintere dhewek kowe. Biyen ketika wong tuane kok gentak anake niku nggon disiplin anak. Aja kayak gue. Bocah manut tek zaman biyen. Lah saiki ana bapakku gentak anake. Aja kayak gue. Bocah jawab, "Ayah jahat." Ayah naga kayak dulu. Ayah naga sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Kuwi mental-mentale bocah zaman saiki iki kowe ora dibandingna kepimen wong bedane adoh. Nggih, Bu? Kita bandingna pun jare zaman saiki ora pareng. Nek dibandingna disentak setitik jare ganggu psikis mentalnya terguncang. Mulane maaf. Sakniki wong tua didik anak kandunge dek kerepotan.
Napa maning guru takon we karo Bu Ruhamah Dewan Asatid Ustadzah tanggone desa tenggene TPQ Nurul Amin. Ternyata nggone didik anak niku guru pun kualaan. Karena zaman biyen wong tua kowe ngarti nok nanggone ta'limul muta'alim, wong tua kowe ana telu wajib dihormati kabeh. Pertama, wong tua bil jazat. Siapa wong tua bil jazat? Wong tua sing mengandung, sing melahirkan, sing menyusui, sing ngasuh, sing biayani, ke wong tua bil jazat wajib dihormati, kudu bekti sampean gemati. Yang kedua, wong tua birruh. Siapa wong tua birruh? Wong tua sing memberikan ilmu karo kula jenengan berarti guru, Bu Nyai, Bu Ustadzah, Pak Ustadz, Pak Kiai, kuwi wong tua birruh wajib dihormati. Dan yang ketiga, wong tua bimusyawarah, wong tua mertua. Moro sepuh kuwi wong tua wajib kudu dihormati. Wong tua mina wae ngarti nganggone kitab. Lah hari ini wong tua asal bayar sing penting anak pinter nang sekolah. Nek biyen anak sekolah wong tuane pasran ki nyong cerame serius banget ki nyong nggih. Pemenang gerali senyus teleng kirut iki serius banget ki nyong nggih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Wong tua zaman mien anake pan sekolah, anake pan mondok, wong tuane sowan ning nggone gurune karo nyangking gula kopi teh marah. Nggih Bu? Pasran Pak Kiai, Pak Guru, niki anake kula yogane kula. Kula sing ngandung, kula sing lairaken, kula sing nyusoni, kula sing biayani. Tapi nek anake kula titipaken teng pesantren mriki, kon nakal, tabok mawon kula ikhlas. Anake kula nyalai aturan slentik mawon kula ridho. Soalnya nek anake kula teng sekolah wajib saged ngormati gurune, teng pesantren anake kula saged takdim karo kiyaine, berarti kula nggone dadi wong tua wis sukses nggone didik anak. Wong tua min ki kuwi. Lah wong tua siki ngertine bayar anak pinter, nek anake bodoh nyalahna gurune. Giliran anake pinter, wong tuane dengan bangga ngucap, "Sapa disit wong tuane." Mulane memper pendidikan Indonesia sakniki bobrok memprihatinkan. Bocah mbok wanine luar biasa karo guru. Soale napa? Menawi biyen zaman kunane kula panjenengan sedaya, anak bocah kukune dawa sededik seblok tuding. Bocah niku mewajarkan karena iya nyong salah diseblok meneng. Tapi nek zaman biyen diseblok tuding gara-gara anake nggone sekolah nyalai aturan, tekan ngomah kok lapor maring wong tuane terus ngucap memper kowe seblok. Lagi nang omah beramanut pemane nang sekolah tak dukung malah kowe seblok maning kowe memang kudune pancen. Kowe wong tua mien pendidikane VOC mien. Lah zaman saniki anak bocah kok nang sekolah nyata-nyata melanggar aturan, diselentik utawa dijiwit nang gurune, tekan ngomah kue anak laporan karo wong tuane ora terima, ngesuk pagine gurune nang jero krangkeng. Mulane pantes zaman saniki bocah kue ya Allah. Ya maaf bukan kula niki lebih apik ketimbang bocah-bocah saniki mboten. Kula niki kelahiran 95. Halo. Orang kelahiran tahun 90-an niku disebut gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000 namanya Gen Z utawi Gen Z. Menawi sing kelahiran tahun 2021 lebar corona namanya Gen Alpha. Dan jenazah sing kelahiran tahun 2000 tahun 70 itu namanya Gen Purbakala. Artefak jenengan. Ya maaf mulane nun sewu ya Bu. Puasane wong biyen karo puasane wong siki ampuh puasane wong biyen. Soale wong biyen arep mangan be susah. Contoh bisa liwet, bisa masak sega. Sega be kadang-kadang orang mesti biyen mangane tiwul, oyek, krekel, nggih Bu? Zaman biyen ke anu pentile jambu ditul-tul uyah bedoyan. Janggele jagung kletaki. Nggih Bu? Pelem pentil urung mateng ya Allah wis dikrataki. Lah jaman saiki Bu ya ora nanak bocah mangan pentile jambu. Ora doyan, mesti nyekle HP, ngertine hamburger, pizza, setetek bengeke. Lah nggih ngertine panganan-panganan junk food niku wau niki lah yang menjadikan maaf bocah jaman seniki serba gampang. Karena serba gampang boten dididik prihatin.
Gerimis apa ya Bu? Ah? Ora nyoki. Maksudnya angger udan nyong bebingung jenengan kono ngiyup paring ngendi ben ora ngerti. Ya bukan ora usah ngaup jenenge menungsa genamas tatnotum. Masing-masing kemampuan menungsa ki beda-beda. Man arafa nafsaha, man arafa rabbaha. Nek bisa maca karo kemampuan awake dhewek berarti bisa maca apa sing dadi kekarepane Gusti Lahirobi. Ngerti-ngerti ndek penyakit, ngerti-ngerti ndek stroke jantung, diabetes, agi pilek, udan tetep ngoyos bae. Niku ya ora bener. Enggak mas tatum berarti enggak menjaga kemampuan dirinya, orang jogo amanah saking ngarsane Allah. Niki ternyata pun jam 4 kurang seperempat. Insyaallah pun cukup nggih? Apa? Dereng? Ih, bayari ora ku ikut campur sampean. Disalawatin dingin ya Bu ya. Donga rojab rumin nggih Bu nggih. Kersane Pak Jukri kalian buruh hama lek hajatan diparingi berkah agunge bulan Sya'ban. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi rajaba. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadana wa sya'bana wa ballighna ramadana sareng Allahumma barik lana fi rajaba Allahumma barik lana fi rajaba sadukine nabi kedawuhan salat sedina lan sewengi kabeh 50 rakaat nanging Kanjeng Nabi panggih Nabi Musa usul tentang jeneng Nabi salate dipun suda welas asiye Gusti limang wektu tekan saiki Rama Allahumma barik lana fi rajab Allahumma barik lana fi rajab wa sya'bana wa ballighna ramadana wa sya'bana wa ballighna ramadana. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah niki berarti pancen munggah setengah telu ki jam 4 kurang 10 menit. Berarti ki grimise alarm arane Bu. Hahaha. Kan mau nggone ngaji mau jam pirang anti jam pira? Nanti jam 5 sore. Nah, kan nek salat asare setengah 6. Saiki manjing maghrib iku jam 6 lebih 10 menit. Leres nggih? Pragate jam 5, salat asare setengah 6, manjinge maghrib jam 6 lebih 10 menit. Berarti niku salat asar setengah 6 masih disebut salat pada waktunya. Cuma rankinge nggone salat kowe solpet, salat tapi mepet. Mulane panci kula wau matur kali Pak Jukri Jan. Pak Jukri, piyayine kalem banget, Bu. Jenengan jaluk jam 5 sing bayari nyong bek terserah jenengan ki gue nyong. Jenengan pe sing kakek aturan. Pak Jukri karo Bu Rohama piyayine jan saestu. Jenengan matur nuwun mbak mumpuni wis dugi tekan kene sing bayari nyong kowe. Kowe nggone matur ngendikan. Jenengan sing maksa-maksa nganti jam 5. Tapi ternyata niki artinya Pak Jukri karo Bu Rohamah disenengi wong karena kelakuane apik sehingga diguyub rukun karo tangga teparo. Alhamdulillah. Inilah keluarga besar Bapak Jukri, Ibu Rohamah, kula nyon tepuk tangan dulu kangge guyub rukunnya warga masyarakat Peguyangan. Mudah-mudahan dengan pengajian hari ini Pak Jukri namung nyuwun doa. Mudah-mudahan Pak Jukri, Bu Rohamah diparingi sehat panjang umur.
umur sing manfaat barokah, dadi contoh apik teladan nggo putra-putrine, putra-putri dadi laris sing soleh-solehah. Sedaya cita-citane diijabah. Dek Fadil adik kula sing nembe disunati mudah-mudahan dados laris sing soleh, laris sing qurrata ayun, min ahlil ilmi, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Sumrambah dumateng anak-anak kita semua. Amin Allahumma. Ampun kontur ampun cengkeremin samangke doa dipun imami kalian Bapak Ustadz, Bapak Kiai. Kula mboten mantun mimpin doa, sumangga saestu Pak Jukri, Bu Ruhamah, monggo doa diimami kalian Pak Ustadz. Nggih, Pak Ustadz Dahlan. Nggih, insyaallah doa samangke diimami kalian akhirul kiram, rama dahlan Pak Kiai ke kula mboten saged lan mboten wantun mimpin doa amargi kula tesi santri karena memang monggo kula panjenengan sedaya sami ngalah barokah saking para ustadz tokoh ulama wonten ing gene tlatah pegoyangan menika sumangga saking kala saestu sedaya lapat nyuwun papunten ingkang kathah sekedap doa insyaallah maki diimami kalian Bapak Kiai Dahlan. Ada informasi dari keluarga Ibu Rahmah sak keluargi, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing sakit balik karo ngucap lara papa di situ nyono randa kayak gecerene. Ampun kondurumin sama kita tipun imami kalian Bapak kita lan saking kula Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah sudah kersa mendukung kegiatan pribadi kami keluarga besar Pak Jukri, Pak Kidahlan, Bapak Kiai sedaya matur nuwun sampun kersa hadir amberkahi pengawasan dinten menika. Sak biberi doa mangke mudah-mudahan panjang kondur kanthi lujeng widadalir kali saking sambi kula menapa saged pinanggi malih wonten sanes majelis. Allahumma jalla panjenengan usiku nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. لرضا الله بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأهل بيته لهم بكرامة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيدنا والأولين والآخرين تبارك اسمه أجمعين. الحمد لله بالعالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تخير وبالبركة وبالنعمة وبالسقي وبقوتي وبصحتي وبالجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا والآخرة. اللهم عافنا من بلاء الدنيا والآخرة يا الله. اللهم نوّر قلوبنا وقلوبهم بنور العلم والحكمة وارزقنا وإياهم رزقا حلالا طيبا وعملا صالحا وعلما نافعا وعمرا طويلا مباركا حسن الخاتمة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين إماما. رب هب من الصالحين يا الله. رب هب لي من الصالحين يا الله. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ من رشدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Terima kasih kami sampaikan kepada Al-Ustadzah Mumpuni Hadayakti dari kota Cilacap, ditutup dengan Bapak Ustadz Dahlan, dan awal hingga akhir alhamdulillah dapat berjalan dengan lancar. Dan kami serombongan dari El Faris mengucapkan minta maaf yang sebesar-besarnya apabila ada kata-kata yang kerapas di hati panjenengan. Kula mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Atis Al Faris.